Pak. Iki enten apa Pak? Enten basuri enten iki, Pak. Weh, ada sahabat primadona toh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bolo-bolo. Sahabat primadona di seluruh Indonesia. Kebetulan iki hari Jumat toh, iki mau aku lagi manasi bis apa iki? Alphard Jawa bolo. Alphard Jawa JB 8,5. Gone Mister Lento iki wis suwe ra dipanasi, iki mau tak panasi rodok tekor sithik. Lah iki wingi iki akeh sing komen bolo. Akeh sing komen iki. Lah iki mumpung aku longgar iki arep tak pasangi iki lho. Tak pasangi basuri. Enek kompresore, enek macam-macam lah iki kok tak pasangke neng mobil Lento iki gen tambah kondang bolo. Alphard Jawa tambahi basuri iki pirang not iki? Kok rencanane 18 not bolo. Ayo di-spill bolo. Iki lho. Se iki di-spillke iki lho. Apa ini jenenge iki apa bolo? Modul ya. Module nganggo module 36 not bolo. Module 36 not engko isono basurine. Basurine iki sing India iki. Ora abal-abal bolo basurine. India terus engko basurine loro. Sementara dipasang loro sik. Sing loro lagi inden. Terus iki ana kompresor bolo. Kompresor nganggo lakoni. Nah, terus iki tambahi tabung. Masalahnya ora nganggo tabung ini angine ora iso nyus, ora iso kuat. Ayo bolo, rene bolo. Iki engko apa ki jenenge? Tabung-tabunge engko dikeke jero kene, engko dipasang sing nyuweni. Lah iku gen dadi mobil kondang. Mobil Lento iki arepa ora pati apik tapi wis penting kondang ya bolo ya. Ayo ditonton iki pengerjaane Mas iki. Oh iki jare Mas. Halo, Mas. Siap. Namanya sinten? Mas Eka. Mas Eka niki Mas. Mas Taufik. Nembe damel napa Mas? Lampu disco, Pak. Dipasang nang mobil Lento. Arep kei lampu disco? Yes. Walalala. Pasang lampu disco mungkin. Iku iso mbah nyeni bolo. Iso dienggo manu karaoke karo Karaoke dan disco. disco. Diskotik. Dadi jerone wis kaya diskotik berjalan boro. Wis kaya room iki mobil Lento iki. Jan. Indo Jetbus 8,5 ya. Oh iya, Jetbus 8,5. Wis nyeni bolo iki mobil Lento. Jan. Wis. Niki king pundi Mas? Jenengan sing garap niki? Tawangmangu, Pak. Tangmangu. Nggih. Gene sinten? Palupi variasi. Oh, gene palupi variasi to. Variasi iki. Oh, lah mula. Nyuweni ternyata iki mobile palupi saiki ganti ya iki. Wis peningkatan ya an. Oh, lah iya bener kok iki no. Gone palupi bolo. Iki gone palupi variasi Tawangmangu. Ayo bolo. Wes. Mobile Mas Palupi wis peningkatan ya Mas? Peningkatan. Peningkatan nggih. Wes, berarti wis Nggih. tambah nyeni yo an. Dek ben nganggone apa kae? Aerio. Aerio ireng kae bolo, sing ora enek dempere. Kae. Ayo bolo dilanjut bolo. Iki wis piye bolo menurutmu piye iki? Mobile iki kok ketoke tambah kondang ya. Iki terus tambahi stiker apa ya bolo ya? Iki tinggal sing urung masuk iki julukane bolo iki. Julukane iki engko dikeki apa? Nanti kasih masukan ya bolo. Wingi sing pas wingi kuwi aku menemukan yang cocok. Lah iki tulung kanca-kanca kabeh engko dikeki julukan sing tepat. Mumpung wis ana basurine, wis ana lampu diskone, wis komplit pokoke engko. Nek rencanane 36 not, tapi iso ora dipasang 36 not, engko takok Mas CC engko tak diskusi karo Mas CC. Niki dipasang 36 iso ra Mas? Corongnya baru 2 tapi modenya 36. Oh, ngoten. Oh, oke. Wis ra ukur bro, iki kok dadi rekor iki kok. Dadi rekor muri iki kok. Mobil Futura
nganggo basuri 36 knot. Oke, bolo. Oke, ngono sih ya. Iki gen dilanjut karo mas-mase kabeh. Digarap engko dadine apa engko tak sepilke bolo ya. Oke, bolo ya. Matur nuwun. Salam Jumat penuh barokah, bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.